Warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ta'ala wa li syafaat Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa jami' khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa nakhussu khususan mu'assisin Nahdlatul Ulama wa usulihim wa furuihim wa nakhussu khususan khassah jami' ulama fi qaryah Kambangan sama jamalil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syarillahi lahumul fatihah. Nyuwun gunging pangapunten tukang sound system. Iki kontrole triple ditambahi malih Mas. C triple tambahi Mas. C lo desa 1 2 dicoba malih Mas, tik malih. C lo ehone Mas titik maning. C volumene ditambahi maning. C lo desa 1 2 dicoba. C halo desa. Nah, pun Mas sampean turu mawon turu. Soale ngaten Pak Bu, pegawainya tukang sound system mangro ora kokon turu mesti utak-atik kowe modele tukang sound system. Leres napa mboten? Pun. Bismillah walhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allah ta'ala jalla jalaluh bismillahirrahmanirrahim rabbi habli minas salihin. Ibu-ibu noramin Rika dongakna ben anake soleh solehah lah ora amin. Bu, sampai urusan jenengan nyong terus. Nyungke gagawi cilik paham. Lah nyong lagi maca Quran, intisari dari apa yang saya baca mendoakan kepada anak-anak Anda biar menjadi anak yang soleh dan solehah lah menang bayar amin. Bu, siap amin apa mboten? Siap apa siap? Sing amine paling seru tak dongakaken muga-muga sing duwe utang utange lunas kabeh. Kira utang amine seru nemen jelei. Wong Kambangan jebule isih utang tok. Konangan kabeh nggih bengi iki ya. Monggo sareng-sareng Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'd. Yang saya muliakan, yang saya hormati kepada para habaib anak cucu baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak bisa saya sebut satu persatu, tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim kami kepada beliau-beliau. Yang saya muliakan, yang saya hormati kepada para alim ulama, para kiai, para ustadz, ustadzah, ibu-ibu nyai sing ora bisa tak sebutaken siji-siji karena memang langka catatannya. Wabil khusus kepada beliau yang mulia, guru dan orang tua kita bersama, Abuya Ki Haji Samsul Arifin, yang alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita semua. Tentunya beliau akan berikan mauidhah hasanah untuk kita bersama dan senantiasa akan mendoakan kita yang hadir pada kesempatan malam yang mulia. Kita doakan. Mudah-mudahan para alim ulama, para kiai, para ustadz ustadzah, ibu-ibu nyai ingkang wonten teng Kambangan mriki, mugi-mugi pinaringan panjang umur, sehat walafiat, pinaringan berkah, berkah ilmune, berkah umure, berkah dunyane, berkah akhirate, berkah anak putune, berkah santri-santrine, berkah jamaah, berkah tangga kiwa tengene, berkah lingkungane, berkah desane, berkah kecamatane, berkah kabupatene, berkah provinsine, berkah negarane, berkah segala-galane. Amin Allahumma ya Rabbal. Mantap, amin ora mandek-mandek. Berarti jaminan wong kene pada senang maring ustadze, senang maring kiai. Leres napa mboten? Estu, temenan, sung yakin? Allah ora percaya. Delen bukti kenapa bahwa Anda adalah orang-orang yang cinta kepada kiai, cinta kepada ustadz, cinta kepada ulama. Caranya bagaimana? Gampang. Jawab pertanyaan saya. Siap napa mboten? Bu, sampean siap jawab pertanyaan kula napa mboten? Ibu-ibu ini wajib jawab. Sing ora jawab yakin tak dongaken muga-muga lanange bojo maning. Ya wis, mugane jawab. Bu, panjenengan seneng maring kiai apa ora? Seneng maring ustad apa ora? Seneng maring ulama apa ora? Toli wingi pada ngirim apa ora? Ora. Wis ketara ngirim apaan, ustad kene be kering-kering men kaya kuwe kok. Persampean ngirim, ustad kene lemu kaya nyong. Wajib bagi kulo kali panjenengan sedaya niku napa? Ngormati kiai, ngormati ustad, ngormati ulama. Ki tulung diringokna. Sapane wong sing gelem ngormati maring kiai, gelem ngormati maring ustad, gelem ngormati maring ulama, dijamin pan dilebetaken teng swarga. Amin. Yang tak takon karo Rika sing teka, kira-kira pengen mlebu swarga apa ora? Jawab sing seru, pengen apa pengen? Ya wis, mana mati dingin. Lah, pribe carane pan mlebu swarga ora mati coba? Betul. Tapi ada satu perkara yang dimana kita tidak perlu meninggal dunia, namun sejatinya kita telah duduk di taman tetamanan surga yang ada di dunia. Kapan itu? Malam hari ini. Ketika kita mau duduk bersama dengan kiai, ketika kita mau duduk bersama dengan ustadz, ketika kita mau duduk bersama dengan ulama, bahkan di tempat tersebut digelar ilmu agama, dibacakan Al-Quran, dibacakan sholawat kepada Nabi Muhammad, zikir bersama, munajat bersama, maka tempat yang semacam ini adalah taman tetamanan surga yang ada di dunia. Tak perlu kita meninggal dunia, ora ketang modele lemprakan bu apa. Alhamdulillah. Ibu-ibunya tak deleng praktis, lemprak tur atis. Bapak-bapaknya tak deleng kaya marem-marem, bokonge mar, matane merem-merem. Bu, biasa wong lanang doyan ngantuk. Mula pangapura, Pak, ngaji karo nyong bebas. Eben aja ngantuk, sampean panudut 55 ya ora apa-apa. Soalnya anggar ngaji ngantuk bahaya. Pernah kejadian ibu bapak, karena nyong acaranya pirang-pirang, tekan lokasi tengah 12. Wong wis pada ngantuk. Saat itu saya menerangkan, ambil yang baik, tinggalkan yang buruk. Wonge pada ngantuk. Lah, kejebul-jebul lawan-lawan kejadian mangkat sembahyang Jumat wong lanang nganggone sendal jepit, baliknya nggo kerfil coba. Karena ngajine ngan misalnya sampai nggone kerfil, jare kiai ini ambil yang baik, tinggalkan yang buruk, sendal jepit sing ora apik tak tinggal, sendal kerfil sing apik tak gawa, dalile gara-gara kiai ini. Padahal ngan mugane tulung ya, Pak, aja pada ngantuk nggih. Insyaallah angger nyong sampean ngaji ora ngantuk, sempurna dalam kita mencari ilmu. Amin Allahumma. Walaupun ngaji karo ngantuk ya tetap oleh ganjaran, oleh pahala. Alhamdulillah. Malah-malah angger sampean paham, ibu bapak, ganjaran wong ngaji sing model kaya gesung yakin akeh luar biasa. Kita mengerti jagontok sing model kaya rika, kowe ganjarane kaya nyong sampean sembayang sunah 1000 rakaat. Kira-kira wong Kambangan pernah apa ora sembayang sunah 1000 rakaat? Halah, masaha wong sembayang terawih milih-milih imam gak ngerti apa. Dari imame banter laris, dari imame lendek pada nglintis, yo ya. Jadi potongan-potongan rika kokon sembayang sunah 1000 rakaat, nyong wong Pesayangan yakin ora ngandel-ngandel acan. Wis ora usah kandha sampean, wong sing lagi ngomong be ora. Yo ya, Pak. Tapi alhamdulillah barokah kumpul kiai, barokah kumpul ustad, barokah kumpul ulama, bahkan di sini digelar ilmu agama, maka pahalanya luar biasa sebagaimana kita sholat sunnah 1000 rakaat dan pahala malam ini juga langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa nih wong ngaji kaya rika, alhamdulillah. Ganjarane wong ngaji sing nomor loro, Pak. Kowe kaya apa sih? Kaya nyong sampean, tilik wong sakit, tilik wong meriang, jumlahe 1000 wong meriang. Kira-kira pernah apa ora, Pak? Heh, masaha. Anggene cekak-cekik ora tilik. Ater tilik wong meriang ora larang. Larang ya yuk. Jeruk sekilo, anggur sekilo, klengkeng sekilo, apel sekilo, gedang serit, ngamplopi apa ora? Ngamplopi jual-juale wong Kambangan 50, ana sing 100, ana sing 150, digawe ya secangkingan 500.000, Pak, toli diping 1000, rika ora dol pekarangan jare siapa? Larang niku tilik wong mriyang, tapi jagong tok sing model kados katen niki, suwe-suwene sejam, 2 jam, 3 jam, 4 jam, ganjarane kaya nyong sampean tilik wong sakit, tilik wong meriang, jumlahe 1000 wong meriang, dan pahala malam ini juga langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita bersama. Amin Allahumma ya rabbal. Ganjarane wong ngaji, ganjarane wong ngaji sing nomor 3 kaya nyong sampean, Pak, sembayang jenazah, nyolati jenazah atau takziah, ngubur jenazah 1000 jenazah. Kira-kira pernah, Pak? Kayaknya awit cilik mula sampai tua durung pernah ya, Pak, ya. Nggih, 1000, Bu. Padahal ganjarane wong takziah kuwi luar biasa, Pak. Nggo wong lanang, pangapunten ingkang kathah, panjenengan angger takziah toli nyolati mayit, nyolati tok kowe ganjarane jare gurune kula Abuya Labib Sodik Suhaimi, kowe ganjarane kaya apa? Kaya nyong rika ya Allah ya Rabbana oli gunung emas sing gedene sejabal Uhud. Kowe nyolati tok, bar nyolati kok sampai mekak maring kuburan, melu-melu nguburaken teng mriko, ngater anjuk kuburan, ganjarane loro, Pak. Gunung emas sebesar Jabal Uhud yang ada di Madinah. Gede niku Jabal Uhud. Mereka pernah weruh Jabal Uhud apa ora yuk? Durung. Oh, berarti urung maring Mekah, urung maring Madinah. Kudune sampean mangkat kaji, mangkat umroh. Amin Allahumma. Tak dongaaken semene akeh, muga-muga mangkat kaji lan mangkat umroh kabeh. Tapi ya gentenan aja kabeh, kok sepi desane. Pengen apa mboten? Pengen apa pengen? Ya daftar aja, mau pengen-pengen tok. Pengen-pengen tok ora daftar ya ora jok-jok. Laka duwite gampang, Pak. Rika duwe Gusti Allah sing Maha Eman, luwihi majikan. Gini apa mboten? Tergantung keniatan panjenengan. Angger jam gini niat sampean yakin, Bu, maring Gusti Allah, insyaallah sampean cepet mangkat kaji atau mangkat umroh. Amin Allahumma. Wis kita mumpung kemutan, sampean dak main amalan purun apa mboten? Amalan kiye, Pak, ben rezekine lancar. Angger rezekine lancar syaratnya kok nggo daftar. Siap napa mboten? Siap napa mboten? Ya amalane gampang, ora angel-angel, mugane tolong ditulis yang jajak lalen. Ibu-ibu gawa pulpen apa ora, Bu? Mboten. Bapak-bapak pulpennya digawa? Gawa kabeh? Ya tolong dicatat ya, Pak, ben ajak lalen. Sing reket cengar-cengar sih, Pak. Paham apa ora? Lah nyong ngomong bener apa salah? Bu, ki ben ajak lalen kudune dicatet. Ibu-ibu gawa pulpen apa ora? Bapak-bapak pulpennya digawa? Nah, dicatat nggih, Pak, nggih. Bubar sembahyang subuh. Mulai ngesuk sampean tulung maca surat Yasin sepisan, ora usah dua sawulan, ora usah suwe-suwe setahun, seminggu saja. Kalau panjenengan istiqomah maca surat Yasin sepisan, insya Allah rezekinya lancar. Amin. Tapi syarat istiqomah kok harus lancar turun kok daftar. Tapi kok jebule pangapura seminggu durung daftar-daftar, gampang, tambahi surat Waqiah, sebab surat Waqiah niku fadilahnya untuk menarik rizki. Kok jebule wis tambahi surat Waqiah durung daftar-daftar, gampang, tambahi surat tanah, surat rumah, surat sawah, surat mobil, surat motor, surat pekarangan, tuli kabeh. Dasar iki ora niat, gak ngerti apa. Sawah tak pirang-pirang, pekarangan ambo-ambo. Tugel separo, Bang, nggon daftar, insyaallah berkah. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Ganjarane wong ngaji sing model kados ngaten niki kaya nyong sampean kabeh takziah 1.000 mayit dan malam ini juga pahala itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. We kehebatane nyong rika perkara kiai, perkara ustaz, perkara ulama ngaji ilmu agama, maka pesan saya di mana tempat berada, ibu bapak, tolong jangan pernah jauh daripada kiai, jangan pernah jauh daripada ustaz, jangan pernah jauh daripada ulama. Maknanya apa? Ngaji, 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 karena ngaji nggo sangune. Salli wa sallim daiman ala Hamada, salli wa sallim daiman ala Hamada wal ali wal ashabi ma qad wahada, wal ali wal ashabi ma qad wahada. Sareng-sareng, salli wa sallim daiman ala Hamada, salli wa sallim daiman ala Hamada wal ali wal ashabi ma qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Ayo dong ngurangi nonton televisi, timbang nonton TV luwih becik ngaji. Majelis malam ini wadah kanggo ngaji, kumpul para ulama lan para kiai. Sareng-sareng, salli wa sallim daiman ala Hamada, salli wa sallim daiman ala Hamada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur nembah suwun Mas Hadroh, luar biasa. Kadongakaken sing terbangan muga-muga mlebu swarga. Saterbang-terbange ana apa? Amin Allahumma. Ganteng-ganteng, gagah-gagah, seragam ireng-ireng. Ana sing batik sarungnya luar biasa. Pertanyaannya siji, Mas, ki seragam wis lunas apa durung? Alhamdulillah. Barokah sholawat angsuran seragame budak. Amin Allahumma. Mendak deleng kayu masih kering-kering kabeh. Wis tak dongakna berkat sholawat muga-muga berat badan meningkat. Amin. Sebab berkat sholawat mangkat walimahan balik ke nyangking. Alhamdulillah, luar biasa. Ibu bapak, pesan saya di mana tempat berada, tolong ya, aja do sing kiai, aja do sing ustad, aja do sing ulama, lebih-lebih ustad kiai ulama yang mengajarkan kepada kita ilmu agama. Soalnya ngaten, Pak, nalikane menungsa kok sampai ado sing kiai, ado sing ustad, ado sing ulama, sung yakin kok menungsane ora ngerti ilmu agama. Leres? Wangger menungsane ora ngerti ilmu agama, ora bakal lo ngerti Al-Qur'an. Leres? Wangger ora ngerti Al-Qur'an, ora ngerti aturan, sebab Al-Qur'an adalah aturan umat Islam. Kok sampai menungsan ora ngerti aturan, kok urip isine pelanggaran. Agar urip isine pelanggaran, kok uripe bisa persis kayak hewan. Yo ya, Bu, tengok kenapa ora? Kita ulangi maning. Aryana menungsa kok ada sing kiai, ada sing ustad, ada sing ulama, kok menungsa ora ngerti ilmu agama. Angger menungsa ora ngerti ilmu agama, ora bakal ngerti Quran. Angger menungsa ora ngerti Quran, ora ngerti aturan, sebab Al-Quran adalah aturan umat Islam. Kok menungsa ora ngerti aturan, kok urip isine pelanggaran. Angger urip isine pelanggaran, kok uripe bisa persis kayak hewan. Ora percaya dibuktikan. Ana wong lanang wadon durung bojo, durung kawinan, kumpul lorona nang kamar, monine kumpul. Ah, hewan ya. Ana wong sugih wis kaji pisan nyilih duit, nyilih 11 lah kakongkon nyaure 12. Ana ribane, ana bungane. Riba bunga diharamkan dalam Al-Quran. Wong sing model kaya ku arane lintah, lintah, hewan maning. Ana wong lanang gagah jadi lurah pisan, tapi maaf, mangane karo ngadeg, nginunge karo ngadeg, bahkan nang dalan nguyuhe karo ngadeg, jare kaya jaran, hewan, jaran. Ana wong wadon ayu, paisane melok-melok kaya otok kowok, bengi-bengi metu yuk sampai jam 3, nyong tau weruh balik pengajian wis kaya pakaian jenenge nemen yakin nganggone lekton keleke, nganggone futon fufune, nganggone dilton wudele, arane mesti kupu-kupu. Ana wong lanang merkosa wong wadon, monine buaya. Lima, hewan kabeh. Bukan rek ora percaya diabsen. Awit mulai kebo, lintah, jaran, kupu, buaya, lima hewan semua. Kenapa? Karena mereka tidak taat aturan agama. Betul, betul, iya. Lima hewan kabeh, Pak. Mumbai jare nyong hewan sing paling lucu ya jaran. Si bisa nih, sebab kacamatanan, sepatunan, sabukan lah playon-playon ora katokan. Karena jaran katokan. Kayaknya kedabelan alias kelontangan. Betul? Bahkan ayat Al-Quran menerangkan balhum adall. Malah-malah manusia derajatnya bisa lebih rendah daripada hewan kalau manusianya tidak taat aturan. Ora percaya dibuktikan, Bu. Mereka kenal sing arane ayam? Ayam kenal? Ayam hewan apa duduk? Ayam duwe jam apa ora? Tapi ayam tangi ora tau kawanan. Lah, sampean jame prempelan subuh kawanan kan berarti kalah karo ayam. Bu, mereka kenal kucing? Kucing kenal? Kucing ora tau ngaji, tapi kucing ngerti anggar ngising dulu ki nganggone wedi. Lah, menungsa sing jarene ngaji, maaf, malah ngisinge jiplongaken dhuwure kali. Ana sing kecet na pinggire gili, apa ora jelei? Jelei. Bu, mereka kenal bajing? Bajing kenal? Bapaknya kenal bajing? Bajing ora tau sekolah, tapi bajing paham nyolonge kelapa. Ora sekolah tapi ngerti nyolonge kelapa. Lah, ana menungsa sing sekolah, bahkan mereka mereka sarjana, lah malah nyolonge duit negara. Betul napa mboten? Leres napa leres? Coba, Mas, dicek sangon sing pada korupsi siapa? Ader itu menungsa, menungsa. Ader ora sekolah, sekolah. Ader dulu sarjana, sarjana, tapi mereka maling uang negara. Kenapa? Karena mereka tidak taat aturan ilmu agama yang diajarkan oleh para kiai, para ustadz dan ulama. Leres napa mboten? Apa maning wingi zaman-zaman corona, ya Allah ya Rabbana, gonta-ganti menteri esi pada be korupsi. Yo nggih? Iya, kurang taat apa sih nyong rika wong Kambangan karo pemerintah? Lurah yang ngomong, RT RW melu ngomong, dikokon camat, camat kongkon bupati, bupati kongkon gubernur, gubernur kongkon para menteri, ngomongnya pripun? Ibu bapak tulung ke waya-waya corona, rika ora mana-mana, mbok kan kok kena virus, bahaya, lebur rumah sakit, pulang tinggal nama alias meninggal dunia. Terus pripun, Pak? Ya saya pokoknya sampean wajib taat aturan pemerintah. Apa kowe, Pak? 3M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Kurang mantep maning nyong rika rakyat kongkon 5M. Lah, nyong sampean nang kene rakyat kongkon 3M, nyong sampean kabeh nang kene rakyat kongkon 5M, lah kamala menterine nyolong 17M. Enak menyong. Kemarin si nyong sampai saiki yakin yo ora tau li bansos. Rika kenal bansos yuk? BLT. Kenal BLT? Bantuan langsung tukaran. Tukaran no ya. Tapi tukaran ora sayangan, ora kambangan, anggar BLT yang mesti tukaran. Yo ya, Pak. Bisa nih tukaran sampai ngerti maksudnya, ngerti sebabnya yuk. Sebabnya wong siji tok, bukan masalah data, wong dipilah dan pilih. Ternyata apa? Ya Allah ya Rabbana. Sing sugi-sugi sih pada gelem nampani. Betul? Betul? Sing ngomong betul berarti melarat kabeh ya. Bu, sing sugi-sugi sih pada gelem nampani. Coba kalau mereka orang-orang yang sudah kaya dirinya tidak mau menerima bantuan apapun terlebih daripada corona, maka insya Allah tidak akan pernah terjadi yang namanya keributan di mana-mana. Betul? Betul. Saya sugi nampani kan jelek. Nggih nggih, Pak. Tapi dasarnya memang dudu apa-apa, Pak. Ora kambangan, ora pesayangan. Dasarnya menungsa niku sifatnya rakus, Pak. Asli. Lah saiki sugiya dimen bantuan tampane kan berarti rakusnya luar biasa. Nggih nggih. Malah sampai nangger paham, Pak, rakusnya menungsa karo hewan, kuwi luwih rakus menungsa daripada hewan. Orang percaya dibuktikan. Bu. Oke, anak kucing. Kucing diparingi sega, kucing diparingi duit, kucing diparingi iwak, kucing milih apa? Iwak. Tapi coba na menungsa, menungsane diparingi sega, menungsane diparingi iwak, menungsane diparingi duit, menungsa milih apa? Ora duitnya tok, telu-telune. Iya, segane demplok, awaknya dipangan, duitnya desak, tiga-tiganya digasak karena memang manusia lebih rakus daripada hewan. Leres napa mboten? Leres. Satu-satu wong kambangan, wong gambare nyong sampean be kalah karo hewan, mulyanan hewan daripada menungsa. Orang percaya tak buktikan nah, kita pangapura, ngarepe nyong ana nginungan larutan. Kecap-kecap kaki tiga, si jine cap-cap badak, leres napa mboten? Ana ya sing cape badak, yang tak takon karo sampean wong kambangan, kayak badak hewan apa duduk? Hewan. Hewan apa hewan? Yuk bareng-bareng ngaji, sing gambare badak jerone obat, sing gambare hewan jerone larutan, mengobati sariawan, bibir pecah-pecah, panas dalam dan susah buang air besar kayak iklan. Betul? Tapi ana wong kambangan mesti apal, sing gambare menungsa, rupane wong tua, botak jenggote kelalaran botolan, lah malah didinung gentayaran gloga, kan ora karu-karuan. Karena kenginungan setan. Sarang desane nyong besayangan yuk, arane nginungan tembakan. Sebab angger tembak suaranya kayak gini, ciu, ciu, ciu ya. Jangan mereka gembuyus yuk. Berarti apal sampean. Wis bukan sampean ora percaya mari warung, Pak. Sing gambare sapi mesti jerone susu. Wong sing gambare beruang ben jerone susu. Sing gambare tawon jerone madu. Sing gambare luwak jerone kopi susu. Tapi ana sing gambare menungsa nganggone topi-topine miring lah kamalan jerone ciu. Yo ya, Pak. Wis semene tok ilmu, gini apa mboten? Angger nyong sampean kabeh urip nang alam dunia menggunakan tatanan-tatanan yang diajarkan oleh para kiai, para ustadz, ulama, yaitu aturan, maka insya Allah nyong sampean bakal selamat dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Mukane nang ndi bae pesene nyong ibu bapak, tulung aja do sing kiai, aja do sing ustadz, aja do sing ulama. Kambangan ora kurangan kiai, ora kurangan ustadz, ora kurangan ulama. Ayo mendekat kepada kiai, mendekat kepada ustadz dan ulama. Maknanya apa? Ngaji ilmu agama ben nyong rika bahagia dunia dan akhiratnya. Amin Allahumma. Sebab pangapunten ingkang kathah, Pak, percaya ora percaya, ngandel ora ngandel, bukti menyatakan bahwa Indonesia sekarang keberkahannya sudah mulai diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Jam G keberkahan Indonesia wis mulai kurang, Pak. Kenapa saya berani mengatakan semacam itu? Karena ya Allah ya Robbana, tanda-tanda dan cirinya apa? Bencana sudah banyak melanda di Indonesia. Bisa nek bencana siji karena menungsane wis ada sing kiai, ada sing ustad, ada sing ulama. Loro, menungsane ora pada nurut dawuhipun para kiai, para ustad, ulama. Telu, ulama ustad sudah banyak yang meninggal dunia, maka keberkahan dicabut dari negara kita. Kalau sudah banyaknya ustad kiai ulama yang meninggal dunia, Maka mohon maaf, Ibu Bapak, bencana pasti banyak melanda untuk negeri kita. Bukti nyata sudah terjadi. Jam kiye, Pak, Bantul gempa bumi 6,3 skala Richter menimbulkan tsunami. Pangapura, Pak, berahe wis laka berkahe. Sebab apa? Banyaknya kiai, ustadz, ulama yang telah meninggal dunia. Ditambah menungsana ora pada nurut karo kiai, ora nurut karo ustadz dan ulama. Aduh sing kiai, aduh sing ustadz, aduh sing ulama. Bencana, Pak. Malah-malah ngger sampean ngringokaken dawuhipun Gusti Kanjeng Nabi luwih medeni. Napa niku? Mautul alim, mautul alam, meninggalnya para ulama berarti bobrokipun alam semesta alias kiamat ngonyong rika. Zaman gemien laka bencana. Umah pisang kalana lindu ora pada rubuh, anane mung liyeng-liyeng tok. Rika-rika pada metu, lindu lindu lindu. Tapi laka sing rubuh umahe. Gini apa mboten? Tapi coba saiki digoncang gempa yang hanya beberapa detik saja. Ya Allah, ya Rabbana, luar biasa, bangunan rubuh rata dengan tanah, Ibu Bapak. Kowe kudune sampean mikir, berarti keberkahan wis mulai dicabut di negara kita. Hati-hati, Pak. Zaman diminta berkah, nyong ora tau krungu, yakin, Pak, sing arane Guci kebanjiran. Sampean tau krungu zaman gemien Guci kebanjiran? Langka. Zaman gemien nyong sampean dalam banjir, kowe nang TV, ceplak TV Jakarta banjir, ceplak TV Jakarta banjir, ceplak TV Jakarta banjir. Saya keluar ndeleng TV, Pak. Dan gede, buka lawang omah, ngarep wis banjir. Berarti kan keberkahan wis mulai langka. Nggih, nggih? Ya. Wis ora sado-ado, Pak. Cilikane nyong dolan maring sawah karena bumine berkah. Tepake petani zaman gemien digogoh bean iwake. Tapi coba saiki rika dolan maring sawah, tepake petani digogoh iwake hebat yuk. Langka. Buru-buru tepake petani. Wong berkat sing jarene berkah nemen besek wis ra iwake. Ya wis diganti roti sih. Kalau super mie yo ya apa? Ngono mereka kudune mikir, iya ya, wong sing arep berkat jarene berkah luar biasa besek wis ra iwake. Gini apa mboten? Kenapa? Ya Allah, ya Rabbana. Maknanya apa? Keberkahan sudah mulai diambil oleh Allah. Karena apa? Banyaknya kiai, ustadz, ulama yang telah meninggal dunia. Mumpung neng Kambangan, yakin, Ibu Bapak, ora kurangan kiai, ora kurangan ustadz, ora kurangan ulama. Banyak pondok pesantren, banyak majlis di tengah-tengah kita. Ayo nyong rika sadar diri, Pak. Dekatlah dengan kiai, dekatlah dengan ustadz, dekatlah dengan ulama. Karena ustadz, kiai, ulama yang akan membawa kita bahagia dunia dan akhiratnya. Amin Allahumma. Amin. Siapa maning sih, Pak? Sing panolongi rika. Angger duduk ya ustadz ulama, betul? Pejabat-pejabat yang sampeyan, lah pangapura, Pak. Ora bisa dipercaya. Leres napa mboten? Leres napa mboten? Wong awake dhewe kangelan apa maning nggo rika. Nggih napa mboten? Mula pesan saya, di mana tempat berada, jangan pernah jauh daripada kiai, jangan pernah jauh daripada ustadz, jangan pernah jauh dari ulama. Ibu bapak, sebab ngaten, Pak, kalau sudah banyak kiai, ustadz, ulama yang meninggal dunia, bahaya. Sebab gantine kiai, gantine ustadz, ulama kurangnya luar biasa. Yakin pangapura. Angger gantine pejabat ya dalam waktu singkat bisa digantikan. Tapi angger gantine kiai, yakin setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, bahkan 10 tahun belum tentu ada yang bisa menggantikan para kiai, para ustadz, ulama-ulama kita. Leres napa mboten? Bisa saya doa, Pak. Wong gantine imam masjid, imam musola bangele luar biasa, kang ngerti apa? Yo ya. Pisang kalana gantine bocah nom sing ora tau ngaji. Eh, tengokna. Pisang kalana gantine bocah nom sing ora tau ngaji. Angger bocah nom ora tau ngaji, kongkon ngimami ora bakal bisa. Wani apanan wis anane mung jurug-jurugan tok. Maghrib sampai isya harus sembayang. Sijine ngomong kon bae, ora yakin kon bae. Eh, kon bae, ora kon bae cara kantem-kanteman nang musola. Barang wis betem nembe kerasa, kon bisa ning ngantem, lho kon bae ngantem. Ya wis, kita jujur bae, mumpung bengi laka wong iki menyong tak takon karo kon, kon asline bisa apa ora? Siji jawab, nyong asline bisa tapi nyong ora wani. Kon sih nyong wani tapi nyong ora bisa. Empang remen coba. Nggone kon ngaji ya. Iya bener, jadi santri ora saya sini sing penting bisa ngaji. Yakin ibu bapak ya kayak gue pun. Lah saiki pangapura dudu apa-apa. Wong bapak mondok anake pi kaya khawatir. Mau gedene dadi apa? Pak, mondokna bocah sung yakin gedene mesti dadi uwong, Pak. Ora mungkin jadi ketek, Pak. Malah santri hebatnya luar biasa. Santri kuwe serba pantes. Yakin, Pak. Nyong ya paham jadi santri, wong nyong ya tau nyantri. Bu, walaupun sing arane santri ora kudu dadi kiai, tapi sing arane santri mesti serba pantes. Ora percaya, jadi kuli santri pantes, dagang cilok wong santri iya pantes, jadi tukang becak santri pantes. Nggih, nggih, jadi pejabat pantes, jadi RT pantes, jadi RW pantes, jadi lurah pantes, jadi camat pantes, jadi bupati pantes, jadi gubernur pantes, jadi presiden pantes. Tapi coba anak Erika si S1, S2, S3, S gosrok sampai S cendol, dagang cilok pantes apa ora? Sarjana becak hebatnya santri gini apa mboten? Toli santri serba bisa. Santri kuwe bisanan, Pak. Apa maning kongkon ngimami enteng, ngimami sholat lima waktu gampang, sholat taraweh bisa, sholat Idul Fitri bisa, sholat Idul Adha bisa, kongkon khotbah bisa, ngimami tahlil bisa. Santri, Pak. Tapi coba nek Rika sing ora tau mondok walaupun sarjana kongkon ngimami tahlil, sing yakin suka ditahlili. Gini apa mboten, Pak? Gini apa mboten? Maka hebat menjadi santri. Tepuk tangan yang meriah untuk santri. Sampai nggak usah mikir mau gede jadi apa, usah, tetep jadi wong. Ora mungkin jadi ketek, Pak. Khusus santri keberkahan luar biasa. Semalam-malam jam niki yang dibutuhkan oleh negara kita adalah para santri-santri lulusan pondok pesantren. Amin Allahumma amin. Ya Rabbal. Bukan Rika usah, bukan khawatir, alah pondok ngadon meneh teng Kambangan ora kurangan kiai, ora kurangan ustaz, ora kurangan ulama. Leres napa mboten, Pak? Pada Pak, yang penting gurunya sanadnya sampai kepada Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin Allahumma. Amin. Ya Rabban. Muga tulung ngaji ben pada bisa ngimami. Angger ora ngaji ora bisa ngimami, curug-curug gento. Weh, angel lo ya, Bu. Gantine imam masjid, imam musala bang luar biasa. Bisa kalah sing gantine bocah nomor tau ngaji ya curug-curug gento kok. Ya bisa kalah sing ganti imam musala jebule wong tua-tua. Pangapura, Pak. Kita maaf dudu apa-apa. Beli ngoni nyong larang rika ngimami ki ora, tapi tulung angger wong tua wis kalenan sadar diri aja maring ngarep jadi imam ora pragat-pragat. Wis tua kelalenan ngimami ya ora pragat-pragat. Apa maning surat-surat sing dawa abasa wa tawalla sabbihisma wong ingatena telung ayat be wong tua kelalenan ora pragat-pragat. Nang nyong anayu wong tua kelalenan ngetek maring ngarep ngimami Allahu Akbar waladolin amin Fatihah tak bisa lah kajebule pangapura barang maca surat panjukut ina anzalna lah kasalan jukute ina a'toina ora pragat-pragat. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Klalen mung ina-ina tok. Inna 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 putune krungu melasen citane bener nambah innalillahi mawon. Boy nurut daripada ora prakat-prakat. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukang sound system ora ngerti apa-apa jebule melu makmum. Amin. Ayo Pak Bremen, angel apa mboten? Angel apa angel? Gantine imam masjid, imam musala. Biangene luar biasa. Apa maning gantine kiai ustaz ulama-ulama kita. Mula dongakaken gurune kula kali panjenengan sedaya para kiai, para ustaz ulama, khususipun ingkang disepuhaken tuwakaken ten mriki menika Romo Kiai Haji Samsul, dongaken mugi-mugi panjang umur, sehat walafiat, berkahi kita semua. Amin Allahumma. Ya Rabbal Alamin. Yang saya muliakan, yang saya hormati, kepada Sohibul Hajat inggih menika Bapak Solahuddin Sohibi dan Ibu Novi Dwi Rizkiyati, yang alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini melaksanakan kegiatan pengajian umum dalam rangka Walimatul Khitan Ananda Kanzun Haidar Al Abyu. Alhamdulillah, fotonya ganteng nemen ya. Yuk, anak sing gue ganteng, yakin gue ganteng apa lah. Yuk, kita jujur bae karo wong Kambangan, kan ingkang kata asline karo fotone gagandi ya, wong kayak editan wong. Pangapunten ingkang kata niki kepada Tuan Hajat, tulung nyong pesen karo Rika aja dicopot fotone nyong sampai tahun ngarep. Sarusak-rusak ora apa-apa, nyong ridho, nyong ikhlas. Sebab pangapura Ibu Bapak, pengalaman pengajian fotone copot lah, barang esuk-esuk nyong urung tutup warung tok. Enak nyong yakin. Wis kaya kaya ya Allah ya Rabbana, warungnya puasa buka, Mas, enak ya. Semoga-moga ora apa-apa berkah, sarusak ora masalah. Amin Allahumma. Kita doakan Sohibul Hajat mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, moga-moga barokah. Kita doakan pula anak yang dikhitan mudah-mudahan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, bermanfaat bagi kita dan disembuhkan segera. Saya ucapkan selamat atas bentuk barunya. Amin Allahumma ya Rabbal. Yang saya muliakan, yang saya hormati, tukang sound system ya tak hormati walaupun kita ganyami gini badan tak hormati, sebab lah tukang sound system yakin acara luar biasa ora karuan, leres badan. Malah-malah bisa tak hormati sebab pegawaian si bengi paling melasi tukang sound system, orang melasi primen. Yo coba dibuktikan, sampai durung teka wis natani, sampai durung anjok wis moni, sampai ngaji tinggal nikmati. Oh, sampean balik rumah nonton TV, tukang sound system beres gotong-gotongi, malah terkadang melasi tuan hajatnya kelalen durung bayari ini, potongannya urung bayaran, cengar-cengirnya sejen sih. Kalau mawon bos, tenang bae, sampean pada begaronyong bayarannya keri, alhamdulillah. Kru empat mata, tukang syuting yang saya muliakan, yang saya hormati, luar biasa. Bisa kita hormati sebab nyong khawatir bukan kau sing syuting sikile nyong tok, jadi tukang sound tetap tak hormati. Rekan-rekan Banser yang saya banggakan, yang saya cintai, kita doakan mudah-mudahan Banser-Banser kita masuk surga sa sepatu-sepatunya apa. Amin Allahumma ya Rabbal. Aparatur pemerintah desa, Bapak Kades, Bapak Sekdes, Bapak Ledes, sana gembuyu sih yuk. Lah zaman-zaman singkatan, Rika yakin wong Kambangan kudu cerdas. Yuk barang-barang kepala desa disingkat Kades, sekretaris desa disingkat Sekdes, lebih desa disingkat Ledes. Bapak RT, Bapak RW, sedaya kemawon yang saya muliakan, yang saya hormati, Ibu dan Bapak yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Kita jujur mawon, pangapunten ingkang kata, wis jam 12 yuk. Kurang 2 jam. Ngomong urung prakat dicegat. Biasa wong wadon kan jeleman yakin. Wong wadon kan jele, ya ora jele primen, lah saiki nyong urip nang dalan, ora jele primen, lah saiki kiri tinggi kiri belok ke kanan. Oh, wong wadon. Mugane suka nyong takon bapak-bapakne bae, Pak, kita jujur bae, nang Kambangan bengi-bengi acara pengajian biasanya sampai jam pira, Pak? 3. Kang nyonge wayangan terus apa sih? Sampai jam 3, lanang jebule jele ya yuk. Nyong takon ibu-ibune bae lah. Bu, kita jawab sing jujur ya yuk. Karo nyong, asine sampean seneng sing sederat apa sing suwe? Masya Allah. Kuat-kuat wong kene. Ki sing mangkene, toli Rika seneng sing cendek apa sing dawa? Luar biasa ya wis, ari sampean seneng sing suwe, sampean seneng sing dawa. Berarti acaranya bubar jam 1, siap napa mboten? Nyong sing ora siap. Enak bereka siap-siap kok, kita dudu apa-apa apa yakin pangapura pemain darah Kambangan. Ya Allah ya Robbana, nyong dipeseni dari kanca, pokoknya nggak sampean pengajian nang Kambangan, cung yakin tulung aja suwe-suwe alias setelatan baik. Eh? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Pangapura yang kata bisa ora kena suwe-suwe sebab daerah Kambangan pengajian suwe karo suwe sung yakin mesti amplope pada. Jadi karena amplopnya pada banyong suka setelatan baik, cocok apa ora bos? Alhamdulillah. Tapi yakin yo pangapura ingkang kata ki dudu apa-apa, nyong teka maring Kambangan sumpah ora pernah mikiri amplop asli. Sini sini. Biasa buka isine bojone kok. Kene kena. Isine nyong ora pernah mikiri duit, ora tak pernah mikiri jumlahe mawon, nyong ora pernah mikiri. Bukan rek ora percaya, tak kamare menyong yo yakin nang pesayangan asli, amplop tak buang itu. Lo ora percaya anan rek. Tapi estu pangapunten ingkang kathah, Ibu Bapak, kalau hati mriki sepeda tak niati silaturahmi, kira-kira silaturahmi ini kula ditampi napa mboten? Diterima apa diterima? Nalikane silaturahmi ini kula mriki diterima, jaminan ora nyong ora kapan dilebetaken nang swarga. Amin. Sing nomor kali, pangapunten ingkang kathah, kula hati mriki estu, Pak, ngalap barokah alias tabarukan datang sinten? Datang para kiai, para ustadz, para ulama, tokoh masyarakat, para sepuh pilih sepuh mriki. Mugi-mugi nyong sing duduk kiai, nyong sing duduk ustadz, nyong sing duduk ulama, asal kecepetan barokahipun para kiai, para ustadz, ulama kados panjenengan sedoyo. Amin Allahumma. Sing nomor telu yuk, nyong teka mene sung yakin asli pan kenalan bae karo Rika oli apa ora. Jadi kira-kira wong semenakes pada kenal nyong apa durung? Ya gue malah pangapunten ingkang kathah, Ibu Bapak, mulai izinkan untuk saya berkenalan dengan Anda. Sebetulnya siapa yang berbicara di hadapan Anda? Mohon maaf, Ibu Bapak, yang berbicara di hadapan Anda manusia biasa, banyak salah, banyak dosa, dhaif, naib, miskin amal, miskin ilmu, miskin ibadah. Saya punya nama Muhammad Rosidin, alamat di Desa Pesayangan, Kecamatan Talang, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Indonesia Raya, RT 14 RW 03, nomor rumah 52, kode pos 52193, nomor telepon ada di panitia. Lalu sebetulnya siapa yang berbicara di hadapan Anda? Mohon maaf, Ibu Bapak, yang berbicara di hadapan Anda sungguh bukan seorang kiai, bukan seorang ustadz, bukan seorang ulama. Tampilannya saja yang seperti kiai, ustadz, dan ulama, tapi sejatinya saya hanya santri biasa. Dan alhamdulillah jam ini, menit ini, detik ini, hari ini, malam ini, masyarakat Desa Pesayangan, Kecamatan Talang, Kabupaten Tegal masih mempercayakan kepada saya untuk menjadi khadimul ummah. Apa itu khadimul ummah? Pembantunipun masyarakat. Gimana menjadi bapak kepala desa Desa Pesayangan alias Bapak Lurah. Alhamdulillah. Jadi pangapura ya yo sing lagi ngomong ngarepe Rika ke lurah. Bu. Eh, lurah. Pak Lurah. Sombong amat. Alhamdulillah, pangapunten, Mas santri cilik-cilik, Bapak sudah dua periode.